Ketok lek feminim, ketok lek wanita yang halus. Oh salaman. Iya iya. Iya toh kok ya. Selamat malam Mbak Manohara. Selamat malam Mas Akbar. Kabarnya bagaimana Mbak? Baik. Sehat toh? Sehat. Semangat toh? Ya semangat. Meskipun agak masuk angin. Rada masuk angin. Mas ketoke kok meteng aku. Masa iki lho. Iki tanggal pira to, Mas? Iki nek ora kleru tanggal selikur. Tanggal selikur. Biasanya iki deres lho aku tanggal selikur iki. Oh, selikur iki deres-deres. Biasanya aku deres-deres e. Lah iki piye bengi iki? Iki kok 3 sasi blas ra metu apa-apane. Ya diperiksane to. Angger arep budal tanggapan kok mesti masuk angin. Arep budal tanggapan kok mesti masuk angin. Lah wis diperiksane apa urung? Wes Mas, 3 bulan terakhir ki aku bar metu karo Pak Lurah Bandungan kene lho Mas. Leren diono ning ngene. Lho, Rekoso ya? lah mergo ngopo kok tak ono ning ngene? Penyebabnya apa? Ngepasne Mas. Lah lungguh barang apa ya rekoso? Lungguh ki ya rekoso rumahmu. Nek sinden-sinden. Nyinden kaya ngono ki lak ya biasa to. Lungguh mak prek Lungguh mak plek. Lah aku ki lungguh mak plek. Heeh. Nek ora tak alon-alon tak papakne. Heeh. Ora ya kepletos. Apane iki lho masane kok iso. Aku ki tahu kok Mas ngono kuwi. Tahu piye? Bar lungguh nyinden ngene iki to Mas. Jam 3 kan mulai. Mbok aku ngadeg gila kok kelet to. Ayo Mbak Nak. Mbak Nak ayo joget. Ayo joget Pak. Pergi Pak. Manis es semu dur kelingan mama kembuyuku tresno lan asih sayangku kelakon dadi bojone.
subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku bocah ayu kang mituhu. Limbo ana dawuhmu apa mak nganggo leren sawetara ya nok mangkono. Ingkang sepisan ayo bareng-bareng anakku Limbo tak gandeng tanganmu sing tengen. Bebarengan ngunjukake rasa puja lan puji syukur. Konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa mangkono ya mak. Kapara nyata ingkang wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan becik nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman iya saengga kowe kalawan aku sak rombongan bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara pahargyan bengi iki mangkono ya mak pancen kapara nyata iya lah banjur ndungkap angka loro ndungkap angka loro bengi iki mengeti adicara apa bengi iki dalam pahargyan apa mak iki ngene ya nduk anakku Limbo bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi peringatan PHBN utawa peringatan Hari Besar Nasional HUT Hari Ulang Tahun Negarane awake dhewe NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia iya yang sudah mencapai yaitu usia ke-81 tahun mangkono acarane Agustusan digelar dening para warga masyarakat para pepunden-pepundenku ingkang lenggah mapan ana ing Desa Bandungan Kecamatan Saradan Kadipaten Madiun ngono ya mak iya mulana kepiye wis sak wajibe wis sak pantese aku kang sarta kowe kang minangka dadi wakile kanca-kanca iya ora ana tembung kang luwih endah ingkang kudu diucapake kejaba mung ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk marang sapa wae mak nuwun inggih ingkang angka setunggal pepunden kula Bapak Kepala Desa Bandungan ingkang winengku kinurmatan nuwun inggih pepunden kula Bapak Hudi Utama kang minangka dadi talang ature para warga masyarakat ing Bandungan kang nimbali awake dhewe sakanca Sanggar Seni Astabrata bengi iki taun iki awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur mangkono ya mak uga ngaturake panuwun kang tanpa upama terima kasih yang sangat banyak ya kuwi untuk seluruh panitia kang wis ikut andil sukses lumadining adicara bengi iki sumrambahe marang kabeh sedaya para warga masyarakat ing Kukuban Bandungan kang ora bisa disebutake siji mbaka siji kang wis percaya kelawan awake dhewe sak kanca untuk ya kuwi mengisi peringatan Hari Besar Nasional kang kagelar dening para warga masyarakat ing Kukuban Desa Bandungan pancen kapara nyata kono iya yen ora kleru nok kepiye yen ora kleru awake dhewe sowan ana ing laladan warga masyarakat Bandungan yen ora kleru wis rambah kaping pindho iki wis kedua kalinya mangkono yen ora kleru awake dhewe pentas ana ing laladan Bandungan kene yen ora kleru 2 taun kepungkur taun 2024 ngono lah bengi iki 2026 awake dhewe maneh bisa nglumpukake balung pisah ngraketake tali silaturahmi tali paseduluran meneh karo para warga masyarakat ing Desa Bandungan kang wis sawetara pinisah alhamdulillah iso kangen-kangenan meneh karo para warga masyarakat ana ing laladan Bandungan ya mak pancen kapara nyata apa meneh adicarane utawa pahargyane iya ora ana liya kejaba mung PHBN ulang tahun negarane awake dhewe ke-81 tahun yang pada intisarinya ora ana liya
intisarine ora ana liya kejaba mung para warga masyarakat ana ing laladan Bandungan. Kita mulai dari desa Bandungan wiwit tekan bengi iki nganti sak teruse. Ayo bebarengan tak kanthi bebarengan tak ajak nyuntuk utawa nulat lekase para pahlawan para kusuma bangsa ingkang wis jinempana ing angin cinandhi ing awiyat kang wis merebut kemerdekaan negarane awake dhewe saka tangane penjajah. Mangkono ya Mak. Para pahlawan kusuma bangsa kudu ditiru ing reh semangate. Mangkono. Kok iso ngono? Ha ya nono. Zaman semono nalikane negarane awake dhewe dijajah. Iya. Para pahlawan kusuma bangsa anggone berjuang, anggone perang ana ing medan laga musuh kelawan para penjajah, pusakane gamane ora ana bedil, ora ana bom. Gamane para pahlawane awake dhewe ora ana liya kejaba mung pring sing dilincipi. Iya, mung gaman pring sing dilincipi. Iki yen ora ana nunggal niat, nunggal kiblat, nunggal tekad para pahlawan kusuma bangsa tangeh kelakone bisa merebut kemerdekaan negarane awake dhewe saka tangane penjajah. Mangkono ya Mak. Dadi para pahlawan biyen kuwi anggone berjuang mungsuh kelawan bangsa Walanda utawa penjajah, ora nyawang sukune apa, ora nyawang saka ras apa, ora nyawang saka agama apa, nanging lamun to isih nunggal negara ya kuwi negara kesatuan Republik Indonesia patut ya kuwi diayomi berjuang bareng-bareng. Lah iki sing kudu ditiru karo awake dhewe sing selaku menjadi generasi penerus bangsa. Mangkono ya Mak. Ditiru ing reh persatuan dan kesatuane. Ngono. Persatuan dan kesatuan sesuai dengan sila ketiga dasar negarane awake dhewe ya kuwi Pancasila. Persatuan dan kesatuan, persatuan dan kesatuan. Awake dhewe warga Bandungan ya saiki wis ora kon merebut kemerdekaan ya, berjuange wis ora perang, berjuange wis ora perang secara fisik ya, ora perang mungsuh penjajah ya, ning tugas dan kewajibane awake dhewe kejaba mung mengisi kemerdekaan. Padha utawa sesuai karo sing dingendikake Bapak Kepala Desa mau sore ana ing sambutan. Ngono ya Mak. Mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. Ngono ya Mak. Dadi musuhe awake dhewe wis ora bangsa manca sing perang melalui fisik. Ning ya luwih abot no. Kok iso luwih abot? Ayo no. Presiden Negara Kesatuan Republik Indonesia yang pertama ya kuwi Bung Karno ya nate paring pangandika. Mungsuh sing abot kuwi dudu mungsuh saka njaba negara, mungsuh sing abot kuwi dudu mungsuh saka manca negara ya, nanging mungsuh sing abot kuwi ora ana liya mungsuh kelawan bangsamu dhewe. Ngono ya Mak. Sing angel sing abot ora mungsuh bangsa manca ning mungsuh karo bangsane awake dhewe. Ayo saiki dipetani negarane awake dhewe merdeka pirang taun. Wadene tetep ana para-para oknum sing kepengin ngrong-rong kawibawan, ngogak-ogak katentremane negarane awake dhewe sing ngakune jarene wis merdeka. Mangkono ya Mak. Mula ya ora iso tentrem, ora iso ayem. Ya, mergo mungsuhe saka jero dhewe, mungsuh kelawan bangsane dhewe. Pancen kaya mengkono. Wis, ayo ora usah ndumuk kono-kono, ora usah nyalahke sapa-sapa. Ya, nek pengin wilayahe tentrem, nek pengin negarane ayem saiki manut pakeme dhewe-dhewe. Ngono ya Mak. Para pinter wis nate ngendika 3 rumus dalam kehidupan. 1, urip kuwi saka sapa, 2, urip kuwi arep ngopo, 3, kuwi pungkasane urip arep kepiye. Ngono ya Mak. Urip sing pertama, urip kuwi saka sapa? Urip kuwi saka Gusti Allah, Gusti kang murbeng dumadi lantarane bapak lawan ibu. Ngono. Nek wis urip saiki arep ngopo?
Oh iya, nek wis urip arep ngopo ora ana liya nindakno kewajiban utawa dharmamu dhewe-dhewe. Oh ngono. Nek kowe dikudratne dadi guru sing apik. Nek kowe dadi pejabat, ya dadi pejabat sing apik, sing jujur, sing amanah, manut kalawan pakeme pejabat. Oh iya, nek dadi lurah ya dadi lurah sing apik, nek dadi seniman ya dadi seniman sing becik. Oh ngono ya Mak. Lah anane negarane awake dhewe iki ora tentrem, mergo apa? Mergo pakeme dhewe urung dirampungi ning wis ngoyo-ngoyo ngurusi pakeme wong liya. Lah iki lho sing marake negarane dhewe kisruh, marake negarane awake dhewe ora tentrem iki ngene iki no. Oh ngono ya Mak. Dadi wis ora usah ndumuk sapa-sapa, ora usah ndumuk sapa-sapa, mulat sarira angrasa wani, ibdak binafsih, memulai dari diri sendiri. Iya, Terus yang terakhir poin ketiga, urip kuwi pungkasane arep kepiye? Urip kuwi pungkasane arep piye? Pungkasane urip ora ana liya kejaba mung bali ana ngarsane pangeran. Asale saka lemah, baline ya dadi lemah. Oh ngono ya Mak. Ana tetembungan to, gajah mati ninggal gading dadeki pipa regane larang. Ya. Macan mati ninggalke lulang dadeki reog regane ya larang. Saiki jajal, menungso nek mati ninggal apa? Ninggal utang, ninggal perkara. Iya ya Mak. Ora ana liya kejaba mung ninggal amal kabecikan sing iso dikenang tetep diuri-uri karo generasi penerus, utamane ya kuwi tinggalane para pahlawan kusuma bangsa. Ninggali apa? Ninggali negarane awake dhewe, ninggali semangat juange awake dhewe sing kudu tetep diuri-uri, dipepetri wiwit dina iki nganti tekan selawase. Oh ngono ya Mak. Mula pendidikan tentang cinta bangsa dan nasionalisme kudu ditekankan ana ing era sekarang. Iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Mula ora usah panjang kali lebar. Ayo aku Kang Sarto kowe anakku limbuk bengi iki njurung pandonga. Mangkono. Njurung pandonga kanggo seluruh para warga masyarakat ing desa Bandungan. Ya. Sak rampunge ya kuwi seluruh rangkaian adicara pahargyan Hari Ulang Tahun Negara Kesatuan Republik Indonesia ke-81. Lan sak pungkure awake dhewe netepi wajib ana ing kene. Ya. Didongake bebarengan Desa Bandungan dadi desa sing baldatun thayyibatun warupun gofur, gemah ripah loh jinawi, kerta tata turaharja, murah sandang kelawan pangan, adoh saka bilai lan bencana alam, beda agama ora dadekke gendra, beda penemu ora dadekke udur padu, beda pilihan ora dadekke bengkerengan. Amin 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 Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin akan kembali bismillahirrahmanirrahim daripada kita bami mulkilahi mampu hati kulit sampai nanti kate bisa moco Quran sama nane kate pindu sholat wengi lakon nonton kate telu mokan sholat kumpulono kate papat weteng ira ingkang luwe kate krimo dikir wengi ingkang suwe sakati sapa bisa lakoni insyaallah Gusti Allah ijabahi. Hey
sore sadurunge adicara wayangan wis kawiwitan. Iya, wis diwiwiti kanthi ya kuwi rangkaian adicara tari-tarian no. Mangkono, heeh. Ya kuwi sing digelar utawa sing dipangarsani sing disarirani dening warga asli masyarakat desa Bandungan kene. Ngono ana tari dungklak saka RA Khairu Tarbiyah ya ana tari mepe saka SD Bandungan 2 ya ana uga tari lintang kemuko saka SMP Katolik Santo Realino Kang Sarto Beksan Gambyong saka Karang Taruna Desa Bandungan mangkono ya Mak ya kuwi wujute apresiasi utawa sumbangsihe ibarate urun suku udu panemu Kang Sarto kabisane warga masyarakat Bandungan kang gelar adicara kemerdekaan contone tuladane pada malam hari ini. Ngono ya Mak. Alhamdulillah wa syukurillah nak kepiye bengi iki awake dhewe sowan komplit sowan komplit kanca-kanca sanggar seni Astabrata mijil saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk ya Sanggar Seni Astabrata wayang gamelan sound system ayo tero panggung uga nggawa saka ngomah ayo bot-bote nyumbutke semangate para warga masyarakat ing laladan Bandungan kang wis nunggal niat nunggalake cipta rasa budi kelawan karsa ngenekake PHBN untuk mengenang dan mengisi kemerdekaan negarane awake dhewe. Mangkono ya Mak. Uga di live streaming ya. Disiarkan langsung lumantar ya kuwi channel YouTube Astabrata Media. Ya, ngestokake dawuh. Iki sadurunge ngaturake bintang tamu ya iki akeh pesan-pesan WhatsApp yang masuk ya Kang Sarto akeh nawala ingkang tumiba ana ing pangkon diwaca siji mbaka siji gremet-gremet watone slamet sareh-sareh watone pikoleh ngono ya Mak ya iki ana nawala kintaka utawa layang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kagem Ki Akbar Sarjana Seni salam budaya ya tuku gelang ning pasar Kliwon Mas Dalang kula nderek wungon ya parian wonge ayu numpak tosa dirgahayu Republik Indonesia ya iwak asu dirica-rica wah lagi ini senengane sing yoga iki I love you negeriku Indonesia ya tuku pelendungan ning guyangan lho adohe Desa Bandungan bengi iki wayangan ya kembang rawe kembang mawar duwe gawe nanggape Ki Akbar anek akeh iki parane iki guyangan dalane jembar kok guyangan itu iki wayangan dalange Ki Akbar ya tuku dedek digawe diang manuhara cendek rajin sembahyang amin ya itu makmum yang bagus itu Mbak Manara itu ya ning pasar numpak androng Mas Akbar sangoni dong weh malah kok nyangoni lho ning klewer apa ki petuk banci wah lah iki Mas Akbar nyangoni akeh rejeki ya matur nuwun saking wonge Mbagor ya ana meneh iki nama ya Suwanto warga saking pundi iki Kedungrejo wonten nggih Kedungrejo nggih nyuwun Kedungrejo Bandungan nyuwun tetembangan nggih menika sesideman ya ya ngestokke dawuh dipinangane alon-alon ki uga ana sing lumantar WA ya selamat malam Mas Akbar nderek wungon ringgit purwa sedalunata salam sejahtera salam kompak buat FMA salam sukses buat Astabrata ya insyaallah tanggal 26 FMA bisa ke lokasi ya saka Jabrik Wahyu matur nuwun oh ya saka
Jabrik Wahyu iki nek ra salah saka Temanggung, iya ana meneh monitor Mas Dalang saking Surabaya sapa Pak Waris Sugiono. Oh iya ana meneh kurang siji. Assalamualaikum sugeng dalu Mas Akbar, mugi-mugi pagelaran dalu menika lancar menawi kepareng nyuwun lagu Usumaning Ati. Iya. Lagu menika kagem keluarga besar FMA ugi pamirsa sedaya matur suwun saking kula Ibu Suharmi Aza Depok memantau. Oh iya, ki mau uga ana permintaan imbangana katresnanku. Ayo, sing kalem-kalem sing langgam sik ya nok ngendhoni swasana bengi iki. Ya, tak jaluk luwih dhisik imbangana katresnanku. Ya, heeh. Minangka dadi salam pambuka utawa muka dimah ana ing season limbukan pada malam hari ini lan sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna lan sebelum bintang tamu jumeneng untuk menyapa warga masyarakat pada malam hari ini. Ya, dibawani nganggo bawa luwih dhisik. Ya, monggo pira swara ingkang sampun samapta ing dati sawega ing diri dipun sarirani bawanipun. Ya kuwi imbangana katresnanku. Maka Mas. Ya. Saben dina mung ngalamun angan mring wong manis. Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng ingkang winungku kinurmatan sapa nuwun inggih menika Bapak Kepala Desa Bapak Hudi Utomo. Mugi saged dados karenan ing penggalih Bapak nggih. Wilujeng lek-lekan wilujeng tirakatan. Ya, mangga dipun lajengaken Mas. Arep urip babarangan bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang atiku ra bisa sing kepareng langgam aku nyuwun Mbak Sri Wahyuni. Oh ya Mbak Pesek. Ya kuwi imbangana katresnanku minangka salam pambuka. Iya ya Mak. Buka celuk. Pelan-pelan karo jumeneng no. Ngono. Meluruskan urat saraf yang tertekuk. Ayo. Maka Mbak Sri Wahyuni langsung kemawon buka celuk. Coba kaya ngapa Mbak Sri Wahyuni dadekke. Ya, maka saben dina Dulu
menika nggih kula kintunaken ingkang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Kenging kinarya nurigi menika jampi sayah tombo kesel kanca lek-lekan kanca tirakatan pada malam hari ini mangkono dikancani karo Mbak Sri Wahyuni kopine cumawis gorengane cemepak ngrungokke karo ngrungokke langgame Mbak Sri Wahyuni. Oh iya lanjutnya Mbak ya mongko kang emas pamujanku wilujeng mirsani wilujeng midhangetaken ingkang lumantar channel YouTube Astabrata Media ya Pak Suhardi ya Pak Bambang Basuki Mbak Febrianti ya Mbak Nia Mbak Prapti Graha Mbak Naning ya mangga yo telaske Mbak Sri Pesek ya mongko kang emas pamujanku lebah sakti tanah bisa alhamdulillah wa syukurillah wis katur imbang ana katresnanku sing disarirani dening Mbak Yusri Wahyuni putri daerah Kota Angin asli Nganjuk no. Oh mangkono ya Mak. Iki sesuk wayang gamelane langsung bablas ana ing Tuban. Oh sesuk bengi. Iya luar biasa lah ya. Bengi iki lakone wis dipaket kalawan panitia kelawan bapak kepala desa ora entuk dinyang ya kuwi sing dikersake
lakone ora ana liya kejaba mung Petruk dadi ratu. Oh, ngono ya, Mak. Nek sesuk bengi ning Tuban, Wahyu Senopati. Oh ya, yang mayar-mayar saja. Oh ya. Iya ya, Mak. Sing ora pati mikir no. Ya, ya ngestokake dawuh. Luar biasa pada malam hari ini awake dhewe sowan ora ijen, heeh. Ya kuwi selain nganti kanca-kanca Wira Pradangga kang sarta mbak-mbak lan adik-adik Swarawati, iki uga kersane Bapak Kepala Desa kang sarta para warga masyarakat ing Bandungan. Ya, ya kuwi kepareng nimbali, heeh, kadang bintang tamu ya kuwi Mbak Manohara. Oh ngono ya, Mak. Disumbutke kelawan semangate para warga masyarakat ing Laladan Bandungan. Semangat guyub rukun, semangat gotong royong no. Oh ngono. Nguri-nguri lan ngurip-ngurip budayane awake dhewe. Senadyan kebijakan pusat kuwi ana efisiensi anggaran. Oh ngono ya, Mak. Digawe kebijakan-kebijakan sakan pusat. Ya kuwi ana sing MBG, ana sing koperasi dan lain tetek bengek dan lain sebagainya. Yang mempengaruhi anggaran nanging para warga masyarakat ing Bandungan tetep kukuh bakuh anggone tetep nguri-nguri kang sarta ngurip-ngurip budayane awake dhewe. Ya kuwi seni wayang kulit tuladane kang kagelar ana ing adicara bengi iki. Luar biasa ya, Mak. Mula iki patut kinarya tepa palupi, patut kinarya tepa tulodo. Iya ya, Mak, ya ngestokake dawuh. Iki sing dianti-anti kudu dadi bukti. Ya. Sing diantu-antu kudu lumaku. Ya. Mbak Manohara katuran jumeneng ana ing pepanggungan karben ikut andil menyapa para warga masyarakat ing Laladan Bandungan kang wis tumplek-blek dadi siji ana ing kene. Ngono ya, Mak. Sepote mecah sepining swasana. Ya. Tabrak nganggo jaipong ya kuwi lagon ayu guyuna. Oh ya, Mbak Manohara karben jumeneng menyapa para warga masyarakat ana ing Kukuban Desa Bandungan. Ya, Mak ngestokake dawuh. Monggo, Mbak Manohara katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Dadeke, yuk, monggo. tanpa
Wilujeng dalu selamat malam Mbak Manohara. Iya. Selamat malam. Elah. Ketok lek feminim, ketok lek wanita yang halus. Oh salaman. Iya. Iya toh kok ya. Selamat malam Mbak Manohara. Selamat malam Mas Akbar. Kabarnya bagaimana Mbak? Baik. Sehat toh? Sehat. Semangat toh? Ya semangat. Iya. Meskipun agak masuk angin. Rada masuk angin. Mas ketoke kok meteng aku. Masa iki lho. Iki tanggal pira to, Mas? Iki nek ora kleru tanggal selikur. Tanggal selikur. Biasanya iki deres lho aku tanggal selikur iki. Oh, selikur iki deres-deres. Biasanya aku deres-deres e. Lah iki piye bengi iki? Iki kok telung sasi blas ra metu apa-apane. Ya dipriksane to. Angger arep budal tanggapan kok mesti masuk angin. Arep budal tanggapan kok mesti masuk angin. Lah wis dipriksane apa urung? Wes Mas, 3 bulan terakhir ki aku bar metu karo Pak Lurah Bandungan kene lho Mas. Oh, 3 bulan terakhir yang lalu ini metu terus karo Pak Hudi Utomo, Pak Kepala Desa. Aku 3 bulan terakhir ki bar metu karo Pak Lurah kene Mas. Terus bareng metu karo Kepala Desa Pak Hudi Utomo ki terus hawane masuk angin terus ngono. Bar metu ki terus lemes. Maksudnya ki awake kesel ngono lho. Awake kesel, lemes, masuk angin. Masuk angin. Angger arep budal tanggapan kok kudu masuk angin. Ketoke kok dadi to, Pak. Dadi apa kowe iki aja menyebarkan fitnah, aja menyebarkan hoax lho. Maksudnya ki rancangane apa ki jenenge wayangan karo jenengan ki dadi apik. Oh, rancangane. Rancangane kan arep nanggap jenengan ki 3 bulan yang apa ki jenenge lalu. Dadi metu karo Mbak Manohara ki maksudnya petungan. Heeh, ngono lho. Dadi wayangan bengi ki bintang tamune Mbak Manohara ki dadi nemoni Mbak Manohara. Nah, ngono lho. Nah, ngono kan kudu jelas. Kudu jelas. Petungan ning hotel. Maksudnya ki leh nganu karo panitia ki leh noto ki ning hotel ngono. Oh, alah rapate ki di hotel. Jangan dadi konotasine ki aja negatif. Ya wi yo karo Mas Deni barang kuwi, Mas Deni panitia kene. Oh, Mas Deni panitia barang. Pak Lurah karo Mas Deni. Pak Lurah karo Mas Deni sampean karo wong loro kuwi digawa ning hotel. Digawa ning hotel. Petungan ning kono. Iya. Weh. Oh, enak lho Mas petungan ning kono ki. Sing penak iki apane? Ya makanannya itu enak-enak. Ngono beliaunya makane bengi iki acarane iso sukses kaya ngene ya mergo petungane panitia kuwi mau. Niki ora gelem dinyang lho Mbak Manohara. Loh, Pak Hudi Utomo karo panitia ora gelem dinyang, bintang tamune kacek sithik nek ora Mbak Manohara luwung ora wayangan. tenan. Pak Lurah kok ya Pak ya. Alah. Pak Lurah. Ketoke kaya wis wakrab ngono lho. Sudah biasa sama Pak Lurah sini itu. Oh, kaya wis cedhek akrab ngono lho. Sudah biasa. Karo Pak Hudi Utomo? Oh, nah aku kan yo nadyan tau ditanggap ning kene ning aku urung patek akrab. Oh gitu. Aku ning kene wis ping pira ya? Ping 2. Ping pira ya? Ping 8. Ping pira yo? Sampeyan ning kene ping pira? Ping 2 kayake Mas. Ya ping 2 ya an. Ping 2. Aku yo padha nek ngono ping 2. Muga-muga tiap tahun tetap wayangan ya Mas. Amin. Siapapun dalangnya, siapapun bintang tamunya, yang penting itu menghibur. Jadi dalange terserah, bintang tamune terserah, sing penting wayangan. Tahun ngarep ora dalange Mas Akbar rugi no. Kok iso rugi? Ya rugi. Sing rugi sapa? Awake dhewe ra ditanggap. Oh iya. Maksak. Merongos ning omah ya. Inji alhamdulillah menika hajatipun tasik bersih desa. Lho, PHBN. Apa Mas iki? PHBN. Jadi bersih desa ra itu Pak. Oh, berarti iki engko neh Mas. Oh neh. Bersih desa ya wayangan neh. Ngono ya. Dadi iki engko apa ki jenenge HUTRI? Ya wayangan. Wayangan. Bersih desa ya wayangan. Yuk sampean tanya Pak Lurah no, kepala desa no. Mengko wae engko bar iki dikan munggah Pak Lurah. Oh iya, sampean kan sing rumahnya deket dari sini to. Aduh. Loh, aduh to. 20 menit ngono ritak ning kono nek truk mandek kudu tak coloti ae kok. Lho. Saya to wong sinden ayu maca alus kaya ngene kok kudu nyoloti truk lho. Piye sing ngomong ayu sapa? Lho, yo aku warga masyarakat tekono Mbak Manohara ayu apa elek? Alah. Aku mengliwat rene cah cilik-cilik wis bodho ning guriku kok, Mas. Heeh, piye? Lah iki lho bancine wis teko. Kowe kadung dandan ayu aku dionok ning ngono kok.
Ya kuwi antusiase apresiasine para warga masyarakat. Walah tenan aku. Senenge Mbak Manohara awit senenge iki kaya ngono kuwi. Tok ki bengak-bengok iki jenenge wong edan apa wong waras. Oh, ayo ya Mas ya. Wis ndak lungguh kono menenge ra meneng tak tuwapuk wis. Iya. Ngaturke panuwun Mbak Manohara. Lungguh. Duduk. Aku mengkirene nggawa bojoku kuwi, Mas. Oh, ngono. Ya nek pancen bojo sing iso gambui nak ya sampeyan. Lenggah sing apik ya. Ya, lenggah sing apik. Ngombe arak sak botol PPU kok arek mendem. Ya ben. Alhamdulillah ya Mas. Ya. Mbak bilih menika wonten pamundutan. Lo banyak niki ada layang utawa surat menyusul lagi. Gak ketok ning kene Mas. Yo rene no. Ya. Nyapa to padha lanang edak mbok bet. Ora nek meteng ya Mas. Iya, Sampeyan sesuk ning ndi Mas? sesuk ning Tuban. Aduh. Aku kok ora mojak. Loh, nyusul. Lah sing bayari sapa? Kok mbok nyusul. Ya. Rumah samu macak wedok ngene iki ora rekoso apa piye? Lho, sampean iki macak sinden iki rekoso to? Wedok-wedok ke penak karek dandan. Nganggo jarik, nganggo kebaya sanggulan. Mlaku karek mlaku. Timi. Lungguh karek lungguh. Prek. Lah nek sampean rekosone ning ndi? Lho, Mas. Heeh. Dandan sinden ngene iki mlaku. Lho, wong wedok nek mlaku lak ya penak to. Heeh, anggun. Lah nek aku, lho, mlaku ya cek leren diono ning ngene. Lho. Rekoso ya? Lah mergo ngopo kok tak ono ning ngene? Penyebabnya apa? Ngepasne, Mas. Lah lungguh barang apa ya rekoso? Lungguh ki ya rekoso rumah samu. Nek sinden-sinden. Nyinden kaya ngono ki lak ya biasa to. Lungguh mak prek penak. Lungguh mak plek. Lah aku ki lungguh mak plek. Heeh. Nek ora tak alon-alon tak papakne. Heeh. Ora ya kepletos. Apane iki lho masane kok iso. Aku ki tahu kok Mas ngono kuwi. Tahu piye? Bar lungguh nyinden ngene iki to Mas. Heeh. Jam 3 kan mulai. Mbok aku ngadeg gila kok kelet to. Piye apa? Sing kelete Ya antara jarik karo kentol iki lho. iya. Tak kira ora apane lho sing kelete. Mbok arep nguyuh tak goleki kok renek aku ngono. Mbak lho kok gepeng. Masa karo tek dhewe pangling. Arep nguyuh ki tak goleki renek lho. Iki masa gunaku. Nggonku ning ndi iki ya. Lah kok ya kelungguhan kesuwen ngono ke. Menggilani. Iki lho layangnya. Sak. Iki. Tak macane. Wacanan to. Nah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Dalang nyuwun gendeng. Gending. Gending. Nganggo wulu. Oh, nyuwun ulu. Mas iki nembung maksara Jawa lho, dikeki wulu ben muni gending. Nyuwun gendeng. Sesideman 2 pedhot katresnan. Iya. Saking Pak RT 5 RW 1 nang Lundoyo. Nggih ta? Heeh. Setunggal sesideman nomor kalih pedhot katresnan. Iya. Kangge Pak Kades kalih kanca-kanca RT. Iya. Lha iki lho, ya ta? Heeh. Do meteng, Mbak. Piye? Dumateng kok do meteng. Dumateng kok do meteng piye to? Do meteng kanca-kanca RT. Bapak nyogok ibu. Bapak saha ibu kok nyogok lho. Oh, saha to ki? Oh, malah mataku. Tak kira bapak nyogok ibu. Lah ya bapak nyogok ibu terus do meteng kuwi mau. Terus. Kangge Pak Kades kalih kanca RT, salam saking Pak Joko Tirta, Mbak Manohara. Niki kula titipi 1 yuta. Alhamdulillah. Lah ndi duwite? Diamput cekek glegek guru 50 ki lho. Kok iso 1 yuta lho. Ora mungkin Mas apa Pak Nang Ludaya ki ora mungkin ngepe 50. Iki tulisane lho 1 yuta wacanen to wacanen. Macanen iki lho ora percaya to. Iki lho totale kabeh 150 sing mlumpuk ning kene kok iso 1 yuta nek mung gedhe. Iki lho kula titipne Mas Akbar 1 yuta lho ora percaya. Endi? Wacanen. Gandeng 1 yuta dompet kula kentun niki kantun 100. Iki lho tulisane ngisore iki lho. Ora mbok waca. Endi to? Kok mosok enek kentune dompet kene. Oh iki ya enek lho ngisore. Piye? Sing 900 nyuwun Pak Lurah. Lagi ning ngisore enek cilik to. Apa? Rawayangan rapatekan.
Masaku kok. Enggak. Ngatur ki sak tembang sik engko lagi Pak Lurah ya. Aku sesuk prai ra mbok jak ning Tuban to, Mas. Ya melu wae to nyusul. 150 ora apa-apa. Adoh iki Medion Tubane adoh ya. Ora apa-apa. Aku demi Astabrata, demi Mas Akbar budal. Oh ya, nek karo Astabrata Oh, sampean ora lah apa-apa. salah satu bintang tamu sing wis senasib serumpun sepenanggungan. Tenan. Wis kawin karo Astabrata banget ngono. Tenan, oke ya mbok kawin tadi men iki. Hei! Maksudnya ki nganu nih berkolaborasi Ya, gitu. kolaps. Salahmu kok teko kawin barang. Karo penabuh-penabuh, karo Ah. musisi nak yo sampean wis Tak kasih sesideman mawon. boleh. Heeh, permintaan Oke. dari sinten iki wau, Pak Nang Lundoyo. Ini jarine enek isine iki. Yo kino. Engko mbok pek dalang kok dhuwit 100 saya kok mbok pek. Kok tak nggo torok Mas iki lho. Torok masih sapa? Sing topinan iki lho. Sapa to? Ki lho ben dinggo tuku neh. Aja engko. Ngombe sak botol PPU lah omong teko ndi-ndi. Yo. Tak tukoni sak jirigen ben tambah mendem. Malah wis ora iso apa-apa engko. Ayo, bawanana sik yo, Mbak. Ya ampun Mas, Apa? ternyata di sini ada koperasi merah putih. Iya. Alhamdulillah. Tapi orang buka ya Mas iki ya Mas. Masa orang buka? Orang buka sitok ya, lagi tinggal delok wong ya. Oh ya, alhamdulillah. Ya bengi kok kon buka. Nggih. Kayak iki lho, merah koperasi merah putih iki isine sembarang barang Mas. Oh, ngono. Harga juga terjangkau. Terjangkau. Nah, engko dilungkas ya enek sembarang barang ning kono. Contone? Ya kayak bahan pokok, kayak beras, gula. kayak gula, multo, ngono kuwi Mas. Enak ya ning merah putih. Ana terus engko Pak Lurah iki dilungkas arek bakul genteng. Jadi didasari ning ngarepan kono Mas. Pak Udi Utomo wi masa bakul getheng. Loh, ben lain daripada yang Oh lain. iya, yo getheng iki bermanfaat to. Bermanfaat. Dadi bawani sik yo. Nggih. Ya jal nyicipi suarane. Yo. Wiwitane. Suaraku sok kaya perawan ya. Wah. Tenan kok. Perawan wong buntet kok. Terus Anderek sang baki priya bagus kang olah budaya. ngene iki umpama dirungokne ning radio no mesti sing Tenan. do ngrungokne do anu mesti membayangkan. Membayangkan ki pomo jaman biyen ora streaming. Heeh, nggur swara tok radio. Dirile radio ngono ya Mas. Heeh, piye suarane lek galik-galik iki Wong mesti ning omah ki mesti. wonge lencir kuning Yo, perawan mesti ayu. ayu. Tenan Mas. Basa didelok langsung. Ayo banci, banci. Banci yo ning yo dikersakne malah bermanfaat kok. Tenan. Terus Wong lanang-lanang iki diapusi ngene wis manut ta. Pak Lurah wi petok aku pisanan ya tak apusi, Mas. Loh, ngapusi Pak Lurah apa lho? Ngaku ku wedok. Dadi ruwe mbiyen ki jenengan ki putri. Roe iki wedok, Mas aku. Terus Basa mlumah lho, kok padha. masa Pak Udi Utomo mlumah. Basa ro nek aku ki mlumah ki lho. Oh iya. Terus Tak lebokne kene sik, lumayan. Engko tak golekne batur ki engko. oh iya. Sapa namanya? Kota Heeh. Wes? Bandara terus ayo ngayan. Cengkok iki lho jane. Cengkok iki jenenge cengkok kali cewek. Cengkok khas kali cewek. Nggon desaku kono ki enek jenenge kali cewek. Enek tenan to? Desa jenenge kali cewek iki enek. Saiki digenti jomblang bethek alias blangtek. Kuwi enek tenan ya. Enek tenan zaman aku cek sekolah mbiyen. Weh. Jenenge agar ayo ning gone kali cewek ngono. Kecuali kita blangtek iki lho saiki ngono. Wow. Zaman biyen kan programnya pemerintah ki urung ono kaya saiki ngono. Iya. Tiap rumah harus ada MCK-nya. MCK kuwi
WC kuwi lho. Oh, Dalang mandi kok cuci yo- kakus kuwi to. Terus. Dalang kok ora yo MCK. Heeh. Ngisik nih wong. Ya ora ero tenan lho aku kan yo Oh iya lali ya. ora menangi. Iya lali aku pas ning nggonmu ngising kene kakus sik. Wah, masa main dalang kok ning kakus. Lah, apa ke jenenge? Bar kuwi enek MCK to. Heeh. Biyen urung ana MCK. Heeh. Zaman aku sekolahno budal jam 6:30 ngono kuwi. Oh. Neng pinggir kali kenek ting. Kok ting? Dipasang ting ngono lho, Mas. Tingnya apa? Ting. Heeh, ting. Ting pleding. Dadi wong langsung mak prok ngono. Kuwi jaman biyen ngono kuwi ya. Jangan biyen batur iso omong-omongan karo sitoke ngono. Ngono kok ora ya ora isin ngono kuwi. Isin piye wong terane biyen ora ana MCK kok. Ya wis ting pleding ngono Ya ting kuwi. pleding kuwi. Terus, heeh. Sawan menyang kota Gedhe. Res. Bendera terus kayong ayon selendang kuning kang saking wukir. Suara kurang perwana ing wasis hang ngungro. Kok gudi men to? Nek gede metu asline nek gede. Guting aku laras gede ngene. Terus Liyane gede ra apa-apa. Mas Alah. vokale iki lho. Terus Anggung marang bendera tia soles tia pijer ngincang ngake alis. dadekke ya, Mbak? Mah. Lho, yo dadekke no. Oh iya, sesuk rambut cang. Nyusul. Mau ora bayaran kok nyusul. Ya omong kanca-kanca no. Astabrata. Omong saiki lurahe Tris. Sing Tris? ngibot, sing nyekel dhuwit saiki Tris ngibot. Walah. Pesek ki yo cek nyinden to pesek ki. Lho. Piye to ki? Iki manten anyar apa kapan to, Teh? Lho ya wis lumayan Oh, lawas. berapa bulan yang lalu to? Sing anyar niku lho, Mbak Aulia sing anyar. Oh, sing anyar Mbak Aulia selamat ya, Nduk. Selamat menempuh Lara hidup. apa ora? Apane? Kok iso dadi mantan iki seneng bahagia kok lara iki lho. Apa lara? Kok iso lara apane? Lara, Mas, tenan. Rabi kok lara iki lho. Iso kaya disilet. Gah aku ngono kuwi aku. Anu, selamat ya, Nduk. Iya. Pokoke tak dongane moga-moga ndang hamil. Amin. Pesek ya ngono, tak dongane ndang hamil ya, Sek. Lho wis kuwi. Oh, wis meteng to? Wis. Wis meteng to, Sek? Sampun. Alhamdulillah sing anyar ki tak dongakne ndang meteng. Engko nek kowe pengen ndang meteng diurutne, Nduk. Nek ra. Maksudnya dipijet. Dipijet. Diuritne. Diurutne iki piye maksudnya? Awit RT 1 sampai RT 7 kelane sing meteng. Masa diurutne 7 RT ra enek sing iso meteng. Bancaan malah. Dadekke yuk. Heeh. Yuk. Terus tresno sesideman. Oke. Ya. Oh. Oke. Luwe becik patenana timbang pisahan.
Jan. Oh, semangat men to. Semangat menggone Pak Lurah Bandungan. Iya, engko bar iki iku Pak Lurah ken minggah ya Mbak Mano. Iya no. Sama panitia-panitia nggih kan munggah. Oke, ya. Yuk lanjut ke sik. Heeh. Urip ana utak ati kabeh tak tukak Oke. Oke. Bandungan bergoyang. Oh. Awas. Sampun katur. Sampun katur. RT 5 RW 1 Mbak Mano. Heeh, Mas. Iki lebih afdolnya jika Bapak Kepala Desa Bapak Udi Utomo kin Injih, monggo. jenengan sing ngaturi jenengan. Pripun, Mas? Jare wis akrab. Sudah dong. Heeh, nek wis akrab iku ora kaya sing wis akrab sing ngaturi, Mbak. Oh, gitu ya? Lah iya no. Monggo Mas Alit. Mas Alit monggo. Sepote. Iki Mas cilik iki. Oh ya, Tapi iso gawe cah cilik wisan. iso no, wis manten kok. Wis dadi manten. Monggo Mas sepote kangge Mbak Lurah. Monggo Bapak Hudi Utomo kula aturi minggah wonten ing papanggungan Bapak. Iki dipun jemput mboten? Jemput no, ya? jemput no. Aja kleru sing lambi biru kuwi lho ya. Ora. Monggo Kang Mas. Kang Mas. Monggo Kang Mas. Iso ketok sarimbet ngono. Terus, arep kok iki,
Ning kono ae. Bu, Pak Lurah ki gandeng aku kudu ning nguri ae to. Wih. Di situ saja. Mike Pak. Mike itu mriku Pak. Mriku Pak. Mike mbok damel mike jenengan ki ambak mawon. Pak Lurah sandale anyar. Koro wae to iki lho. Non? Koro ae. Lah nggih. Monggo badhe ngaturaken napa Pak Lurah? Sepatah dua patah kata monggo komentar pagelaran malam hari ini. Wong ngerti lak mic kuwi wireless ya. Mic kuwi renek kabele. Lah ya wis tau tak cekelno lho kok ya. Iki wis diomongi meneng ae aja sampe yo panggah. Bu Lurah wau nggih tumut to Pak? Yo melu. Ingkang pundi Bu Lurah? Lah iki. Lah iki. Oh, ya Allah Bu Lurah. Guyon opo padha lanange aja demek-demek to. Lah mong gandeng ketoke mesra lah kok bareng aja demek-demek iki lho. Lah engko nek ning nguri wae ra apa-apa. Asak. Lah yo ngalang-alane perang kowe lho kan. Padha lanange ya Bu, aja cemburu ya. Engko Wis samarku. tak peseni. Lah napa? Ojo rame-rame, rahasia kita berdua. Ngono ya Mas. Ora diomong-omongne rapi nang karo Blurah lho. Lah tapi aku kadung hamil ki Mas ketoke. Telat kurang wulan. Ketoke nggih mantun karo jenengan kae terus aku leren. Ket kae. Masa. Pripun Pak Lurah? Komentar jenengan pripun nek ngaten niku? Ya, nggih. Diarani ngaten niku. Wis pokoke kudu tatak tetek yo kudu. Dadi lurah kok ora tetek ya lengser. Wong ngurusi berbagai macam masyarakat ya to Mas. Lah iya betul no. Nah, panjenengan selama ini Pak ada pengalaman napa sing mboten jenengan lalek nih? Heeh. Yo salaman karo sliramu kae to. Lah iki lho. Kok kuwi ya? Maksudnya sing kangge masyarakat menika lho pengalaman Wes banyak sekali. banyak sekali. Banyak Mas. sekali. Suka duka bersama masyarakat Bandungan luar biasa. Alhamdulillah. Ini sudah Iya. berapa periode? Satu periode. Oh, lagi siji periode kok wis ngene ya Mas ya. Heeh. Nah, tetap semangat ya Pak Semangat, Lurah. berwaras. Amin. Panjang umur. Alhamdulillah najan to lurah ki bayarane ra nyucuk. Lho jet tenanan iki. Lho niku tenan nggih. Lho tenan. Kok yo roh itu. Ora mau kene gendakane ya lurah. Oh, iya, iya. Ya lali aku. Maksudnya koncone lurah oke. Koncone, Ngono konco lho, Mas. plek ngono lho. Oh, cangkemku ya nyapa nggih. Alah. Anu. maksudnya ki kanca-kanca lurah ki oke. Relasinya banyak. Iki Pak Lurah ki besok nampane apa ki jenenge nampane Ganjaran. Gaji ki ganjaran. Amin, amin. Nggih to amin. Pak Lurah nggih. Nek trimo gaji ora nyucuk ya. Ora nyucuk Mas. Jago lurah entake pirang M. Betul. Bayarannya mak cerit lho. Neng niate labuh kok ya. Nah, ngono. Labuh karo warga masyarakat. Lurah ki tanggung jawabnya gede. Heeh. Luwih gede meneh ki tanggung jawabnya RT. Lho, kok malah abot RT ki lho? RT kuwi dimusuhi karo tanggane barang ya ono. Yo, bener. Nggih ta? Contone piye? Lah kene ora kene ora. Oh kene ora. Lha iki ning nggon. Kene guyub rukun kabeh. Ning nggonku. Oh, ning kono. Ning nggon kula. Nek nggonmu piye nek nggonmu RT nggonmu? Piye? RT nggonku ki piye? Bantu era entuk PKH, sira entuk beras era entuk leh ngelokne ya ora eram. Nek ngelokne piye? Ketoke koyo curhat to ya. Oh kula mboten nek kula. Aman. Tangga-tanggamu. Tangga-tanggaku mesti Mas. Heeh, piye? Ngono nek sing gak seneng ya ngene. Trah RT-ne matane picek. Kuwi tenan. Ngono kuwi ya Ganjar. Wong aku ki rondo ora duwe apa-apa. Kok ya beras ora entuk PKH, ora entuk apa-apa ora entuk. Trah peto. Kuwi tenan. Nek nggonmu. Ning nggonku padahal RT ki ra enek bayarane. Ora enek. Tapi tangga-tanggane kuwi kaya ngono kuwi sing ora entuk. Iya. Ngono. Trah ya sing diwehi kuwi lak dulur-dulure tok, trah ben badhok dulur-dulure tok. Kuwi mesti. Nganti kaya ngono ya. Winti kono. Nggonku. Oh, tak amone lurahe. Ora enek. Tak amone lurahe ya. Tak amone lurahe. Ngono lurahe bolokku dhewe kok. Tapi Mas, RT kuwi besok ya jagane swarga. Betul. Lho. RT lurah niku cadangane swarga. Cadangane Mudin. Mudin. Nah. Mudin ki apa neh Mas? Ora ana bayarane lho. Jam 1 enek wong mati mesti budal. Budal. Lho, Rekoso to. rekoso. Arep ora iso turu, jujuk nek wong sedo. Nah, Buntel. umpama suwir nek wong mati, Golek. tanggane pateni. Ya ora kaya. Monggo Kepala Pak Desa. Lurah badhe ngaturaken napa kanggo marga masyarakat. Ya.
Ini RT kono, RT kene orang Ora enak RT kene. Termasuk malam hari ini yang menjadi panitia adalah Pak RT. Tepuk tangan Pak RT. Tepuk tangan untuk kita semua. Pripun nek mantun niki Pak RT sedaya kan munggah. Iya, kabeh. Saniki? Perangkat ingkang kersa Pak RT sedaya mungkin. Pripun timbali jenengan mawon. Oh, konsepnya tayupan, gledeke Manuhara, ya ta? Oh, saestu. Siap. Oh, siap. siap. Penting enek duite. RT ku sugih kabeh iki. Oh, tenan Iya. Bos Brambang. RT mriki sugih-sugih nggih. Sugih Brambang. kabeh. Poh Dah. poh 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 Piye? poh poh. Manuhara mulai gawane Brambang kabeh. Lah, kuwi lho Mas. Lho. Muga-muga kulite ora. Monggo Badhe niki ngaturaken apa, ngaturne monggo. napa, Pak? Aturaken apa, Mas? Lah monggo kaya aja rego-rego sak to, Pak. Ana apa nembang? Iki wis tak siapne. Oh, lagi. Aku mendrotek iki goro sliramu lho. Lah napa? Manuhara ndi tra teko iki? Manuhara ndi ra teko iki? Arep digecek RT malah nang iki. Duh. Tak telepon lah kok bae kena macet ning rel. Lah, Deni wis kudu nyusul pisan. Nek Tak Den- susule malah ora Manuhara. Oh lho, gemati karo kowe lho Deni. Mas Deni panitia ki Mas, aku gawe status aku kudu disusul kok. Ngono ya. Terimane ning rel sepur. Mangsaku kok Monggo panitia-panitia Ah, Pak mboten RT. ngerti. Monggo Pak. Jenengan dawuhi, Pak. Perangkat Pak RT. Nggih. Bareng munggah wonten. Sepote nganu Medion maju bangun ayo. Nah, iya. Niki tasih tumut Medion ae. Nggih ta Pak nggih. Nah. Menika alhamdulillah Pak Bupati nggih rawuh. Sapa? Menika Pak Hariwur ingkang kacamatanan. Wawut. Monggo bawa katuran munggah Pak RT. Ayo Mas, Monggo. monggo Mas, sepote. Ayo. Ndi, Monggo bawa. monggo Pak Monggo. panitia sedaya mawon monggo. Monggo Pak RT. Bawa perangkat. Pokoknya ora munggah Pak duk BPD, nih. monggo. Ora munggah duk nih ya Pak. Monggo Mbak Manu. Dikuati, Mbak. Masyarakat Madiun sangkot tambangan presuksesi program Monggo Pak RT. pembangunan pancen nyata mati yang ambangun pancen nyata mati yang ambangun kayu adil makmur dasar Pancasila maju terus pantang mundur mati yang maju bangun mati yang maju bangun mati yang maju bangun. Monggo. Monggo. Masyarakat Madiun sangkot tambangan presuksesi program pembangunan pancen nyata mati yen ambangun pancen nyata mati yen ambangun kayu adil makmur berdasar Pancasila maju terus antara mundur mati yang maju bangun mati yang maju bangun mati yang maju bangun. Nggih, monggo Pak RT. Pak BPD. Monggo niki Pak RT. Nggih. Lho delok awake ngatek kuru dicelatoni masyarakat. Ora. Nyat pawan cilik. Menika kok. Pak sinten? Nggih Pak RT. Pak RT. Pak RT gak kuru ya Pak RT dengken lho. wis bagus-bagus iki. Nggih, monggo. Pak Ketua BPD. Niki Bapak sinten niki? BPD. BPD. Niki tadi mayar iki nek kerjane iki. Heeh. Oh, niki Pak RT kan? Pak RT. Lho, to Mas awake kuru-kuru lho Mas. Dicelatoni tanggane ya Pak ya. Nah, ya. Yo pawane nyat cilik kok. Lho, ki lho gendakaniku. Nyapa kok mlili wedi aku. Ya nggih. Ah engko sik Mas, sik gosik. Nah, oh sasa aku niki gak aku. Niki urung-urung wis disangoni ra penak karo kancane aku.
Nah, Nggih Mas alhamdulillah. Da, menika Pak RT. Iya. Sing RT pundi? RT amor RT. Ah, sing RT amor RT. Engkang pundi RT ngacung, RT ngacung. Ngacung RT lho, tanganmu ki lho. Pak iki lho ra sopan tangane kok. Didadekne Iki siji. RT. Didadekne siji RT amor RT rono. RT amor RT. Ah, didadekne Oh mriko siji. nggih. Sik. Sing liyane RT mriki, liyane RT mriki. Sing liyane RT. Liyane RT mriki. Selain RT. Liyane RT monggo mriki. Kok ya manut ya to wong iki. Lah iya ya. Mandi ya dhewe ya. Lah ya wis mati. Nah, ingkang RT pundi ngacung ngapunten. Ingkang RT ngacung Bapak, ingkang pundi menika 1 2 3 4 5 6 7. Tepuk tangan untuk semua Tepuk RT. tangan untuk Pak RT. Alhamdulillah delok to Mas. Jos, Mas, awake kuru-kuru. Dicelatoni tanggane ra entuk PKH. Tak tanya satu-satu. Harus di absen Mbak Mano. Perkenalan. Perkenalan. Aduh, aja demek-demek. Beh Lundoyo. Wis ora nutut kok demek-demek. Maksudnya ranutut ya apa? Ranutut ya apa? Iki wis kethek mangan klendeng. Apa kuwi? Wis tuwek reso ngalor. Oh, alambah sandalmu jepit kok ngesakne aku. Ya tukono to, ora gatono to. Nggih. Ngene iki arep munggah panggung nggih bodinan ora busik. Wis sepuh kok hibudian. Nah, Lah TKI siji-siji. oh, tangkleti nggih. Ya di absen, di absen. Di absen. Niki karena masih kemerdekaan. Heeh. Yuk, gerak. Ayo, siap, RT siap. Iso siap ora kok. Ah, lho. Lati rene sekedhik. Nah. Alhamdulillah. Lah kok manut kok cah TK lho kan. Yo ki anu rasa nasionalisme dipupuk. Anu tipung tok Mas, tipung tok. Tipung tok. Nah yo. Tak dudut ya. Yo. Asik goyang, Pak. Asik. Alah mingkemo. Yang ini siapa namanya? Yo. Namaku Yupartono. Namanya siapa? Yupartono. Apa. Terus. Jenengan RT pundi? RT 4 RW 3. RT 4 RW 3. Alhamdulillah. Lanjut. Pak. Hah? Lah ala kok ekonomi ngamingu. Anu status perjaka duda apa suami orang? Suami orang. Alhamdulillah. Putrane pinten? Kalih. Empun Simas sedaya napa dereng? Tasik setunggal. Oh, engko sampean anggap riasku ya, murah. Malah tawa. Lanjutnya yang Yang ini siapa namanya? asik. Joget dulu. Mas saya Sutarmo. Jenenge Pak Sutarmo. Engko ngarepe aja ditambahi A lho ya. Lah malih apa? Asutarmo. Undakno. Alhamdulillah. Tulo dongane jenengan sehat panjang umur nggih. Jenengan nggih nate dicelathu tanggane. Bendino Pak. Lah dalah. Ngono kok jarene lurah. Yang kene ora enek, yang kene ora enek. Gaji. Kok eran, kok mendah. Lanjut. Dalam. RT niku tatapan. Oh, RT kita tatapan. Oh, RT tatapan. Wis bayarane saiti ya ta? Lah cocok niku. Setahun pisan. Duwe. Loh, aku dhewe. Ayo lanjut. Ora apa-apa sing penting ikhlas gitu. Ya. Yang ini namanya siapa? Oh, enak ya. Nama saya Supriyadi. Ora protek krungu. Ora patek krungu. Baleni yang ini. Yuk. Yang ini namanya siapa? Nama saya Supriyadi. Supriyadi. Mas Supriyadi. RT pinten? RT 6 RW 1. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Anak-anak iki sitoke Lah, iki lho, cilik sitoke. dhewe. Anake sapa iki? Bagusnya kayak ngene ya. Bagusnya kayak ngene. Langsung malang krek. Alah wis sunat apa urung? Ngono kuwi malah ping pindho pisan. Yang ini namanya siapa? Ayo. Yang mana? Loh. Pijet iki. Sabar.
Sabar. Sabar. Musuh radi mriki. Mas sabar ben ketok. Sabar. Innallaha Masobirin wong sabar ditek-itek kancane. Sabar musuh cah cilik iki sabar. Wong nyatane untune rong metu. Ini penggemar wayang kulit setia. Oh, betul. Alhamdulillah. Iki sok ben arep nanggap wayang kulit lho, Mas. ngono kuwi weh Ngenteni brambang regane sak kilo 700.000. ayo terus Yang ini namanya siapa? ya Nama saya Nang Lundoyo. Iki lho bocahe. Iki lho bocahe. Sing njaluk sesideman kae iki lho. kok senengane sesideman to Sesideman. ayo Nang Ludaya kok senengane kok sesideman napa? Mana, Mbak? Alah. kok Jakarta bahasanya kok paling Jakarta kan gimana Mbak Wong son sakmene bantere kok gimana toh? Jenengan gitu. Pluk. Jenengan kok seneng lagu sesideman ki napa? Memang kesukaan, Mbak. Oh, dari Jakarta, anak Jakarta. Oh, ini pernah terlonte-lonte, Mas. terlonta-lonta terlonta-lonta Oh, terlonta-lonta di Jakarta. Oh, di Jakarta. Oh, anak Jakarta, anak Tanah Abang ini. Enggak. Oh. tekan wis duwe bojo urung Oh, saya tahu Tahu urung kok iso. Jenengan kok senengane sesideman ki napa? Kesukaan, Mbak. Oh, kesukaan. Nggih jenengan nek ditangkleti kok tadi mboten mireng. Telinganya agak kurang dengar. Oh, mboten napa-napa. Jenengan ki malah panjang umur lho, Mas. heeh kok iso panjang umur Kok gak krungu ki malah panjang umur. kok iso Diceluk malaikat ra krungu. Kula dongan jenengan panjang umur ya, Mbak. amin Kamu pentas di mana? Lho, Di Ngrengket. Saya juga hadir. ya mbok sakarepmu, Mbak. Oh ditekoni apa jawabe apa? Ya. matur nuwun nggih, Makasih Mbak. banyak ya, Mbak ya. Salaman dulu. Ambune kok wedhus tangane. Bareng ngatet-ngatet wedhus. Minta sangu. Wong aku rene iki golek duit tapi jan sangu. Makasih ya, Mbak. Iya. Oh, alhamdulillah. Lanjut. Rati mriki, Mbak. Yang sudah bisa. Salaman ae to. nah ya Engko ali-aliku mbok babut. terus ayo Alhamdulillah. Ini namanya siapa, Bapak? Ya lali gawe musik. Ayo, Mas. Asik goyang dulu, Pak. Alah. Ngesakne, Mas. Awake ngantek kuru kaya ngene. Iki nek iki dicelatoni bojone ketoke. Ora tanggane. ya Yang ini namanya siapa? Nama saya Samijo. Samijo. Sami ki padha. jo kuwi Jo ki apa, Mas? Jo kok telek gitu. Samijo, Bapak Samijo, RT pinten, Pak? RT 2 RW 1. RT 2 RW 1. Jas, alhamdulillah. Bringose engko dadi syukur saiki ya, Pak. Nek mangan ora nyeruwi impet-impet to, Pak. terus Yang ini namanya siapa? Ora joget wong ki meneng ae. Oh iya. Urung wayahe tayub. Jogete tolat. Yang ini namanya siapa? Nama saya Lamin RT 5. Nah, kok ditekoni sapa kok jorok wong ki? Lah kok iso? Jenenge kelamin nih. Hei, Heh? Lamin. Oh, Lamin apa? Oh, nggih Pak Lamin RT pinten, Pak? RT 5 RW 3. RT 5 RW 3. Just stop, oke. Jenengan nggih nate dicelatu masyarakat? Alah biasa. Lah iya. Ngono kok jare, wong iki ora bebek, wong iki udah rukun. Nah, sing iki ya RT iki. RT. Oh, Jek Sita. Goyang dulu, Mas. Cek loro, Oh, Cek loro sini ayo. Oh, lah Cek 8. Asik. Yo. Yang ini iki kedawan gitu Kok iso kedawan? Lah kok ngene tok Saya to Mas urung apa-apa kok ya rene. Ciri khas kok. Yo. Jempolane gudi ya Mas iki. Lah nyapa nek jempolane gede nyapa ngono lho. Ora apa-apa. Yo. Yang ini siapa namanya? Oke. Nama saya Heeh.
Sunardi. Mas Sunardi. Sunardi. RT pinten Mas? RT 4 RW 1. RT 4 RW 1. Radi mriki Mas. Radi mriki. Ki kok RT jarine Pak Lurah arep entuk door prize satu-satu. Wis to wis iki tok RT-ne. Kurang satu. Heeh. Wis njaluk Ayo, door prize Pak, ora Rene. Rene. Nek angel-angel pi ono ke? Rene sik. Apa Mas nyapa? Nek angel-angel pi ono. Padha lanane mimian. Mas aja mlilik wedi aku Mas. Aku wedi aku Mas mluwilik wong iki. Wong iki mluwilik Mas. Masa kok ditakoni no. Anu trah yo motone ngene Mas. Angga namun moto. Ayo goyang dulu. Yo. Ayo Mas. Asik goyang sik to Mas. Alah. Aduh. Yang ini siapa namanya? Oh nganu stroke ringan gitu ya Mas. Mas ditekoni tenanan stroke ringan mau gitu. Iki bisu. Masa RT bisu? Jare kon joget. Iso omong bae. Iso omong. RT pinten Mas? RT pinten? RT 7. RT 7. Alhamdulillah nggih wis radi rene wae. Nah. Wes. Niki sampun RT-ne. Wes. Sik, jenengan radi mriki Pak. Niki menika Bapak sinten Pak asmane? perangkat Mbah Wo. Mbah niki Mbah kami tuwa. Mbah Wo. Oh, radi mriki. Nggih. Mbah Wo asmane sinten? Nyoto. Nyapa? Jenenge sapa? Aku. Iki mesti karo Pak tenanan jenenge sapa? Jenengan asmane sinten? Eko. Oh Mas Eko. Iya. Nyapa? Itu. Nggih. Mas Eko, Pak Eko nggih. Nggih alhamdulillah. Menjabat kami tuwa menika. Nggih Pun dangu. Iya. Suwi. Alhamdulillah. Pak aja ngono to Pak, kurang to Pak. Tampilannya saja itu. Iya. Nggih sampun ati mriki. Ada. Wis rasa omong oke-oke, engko terbongkar rahasiaku. Rahasiaku terbongkar engko. Nggih, alhamdulillah. Wong ki alim kaya ki lho. Walim ki lho. Alim kiai iki. Priyayi. Nggih, Bapak asmane sinten, Pak? Pak Marti, Pak Marti. Sebagai napa? Ketua BPD. Ketua BPD, alhamdulillah sehat selalu nggih Pak. BPD niku kerjane napa to Pak Lurah? Dulu. Lho mosok macul. Napa Pak? BPD niku tugasnya napa? Tugasnya ngawasi pemerintahan desa. Oh, ngawasi pemerintah desa cara Jawane iki nganu apa ki jenenge preman ngono ya Mas. Lah BPD oh ini Mas. Terus. Alhamdulillah di mriki Bapak nggih. Niki Bapak sing jame anyar iki alhamdulillah. Radi maju Pak. Asmane sinten jenengan nggih pengen joget? Manut mau. Oh manut ayo tiponge Mas. Iya. Asik goyang dulu. Alah. Mosok ki mbiyen ya banci. Nek jogete ya lumes kono ya karo aku. Asik. Yang ini siapa namanya? Urung mlebu. Sadianto. Namanya. Ayo Mas tiponge Mas. Yo Pak. Namanya Sadianto. Yo Sadianto wis darono. Oh iya. Oh iya. Yo kok ya. Terus. Iki asmane sinten Bapak? Kalau Pak Narto Kate. Oh, sebagai napa? Bayan. Oh, alhamdulillah. Nek niki sebagai napa Bapak? Kasih pelayanan. Kasih pelayanan. Oh, sing gene gawe KTP. Buatan surat-surat. Oh, surat-surat aja diangel-angel masyarakat nggih surat-surat. Angel-angel ngene iki masane. Napa? Utang bank penak. Nah, nek kuwi cocok. Aku dhewe ya utang. Terus. Wis nggih. Sik niki Bapak sampun nggih. Surat kita. Alhamdulillah satunya Bapak sinten asmane? Kula Satrio Ses. Satrio Ses. Kok enek sese to? Berarti sakit joget. Saged. Oh, kene karaoke ya. Neng nganu wilangan Mas kene iki. Ayo jajal tanjakne Mas, joget. Asik. Goyang dulu dong. Iya. Asik. Yang ini siapa namanya?
nama saya Satrio Ses. Alah ses. Tak kira Satrio Fu. Sebagai apa? Sebagai apa, Pak? Kami tua pare. Kami tua pare. Nggih, ra dimling. Nuwun napa-napa? Sidoronda. Nggih, jenengan keri perangkat sing bayaran ra diokeh ki keri. Nah, ngesakne ki lho, RT-RT sing awake kuru-kuru ki lho. Heeh, RTC. Nyuwun lagu napa sareng-sareng? Sareng-sareng RT. Nyuwun lagu napa? Heeh, perwakilan RT. Aja malang kerek beras larang. RT 5 ingkang pundi? Oh nggih. Nyuwun lagu napa? Jambu alas. Oh jambu alas. Joget bareng-bareng nggih. Nggih. Kula tak nglayani RT riyen nggih. Ngesane seratek bayarane. Niki sinten? Anu, Mega karo Seli. Ki ambune kok bodho wedhus kabeh to? Oh, gak maksudnya ki mung bar mbleh wedhus ngono to? Oh, alah ngono kok andekne renek popo belas ning kene. Ayo berdiri Mega Seli. Ayo. Oh, dintekne wedhus. Mbak iki sidene tatakno Mbak Mano. Heeh, sapa asmane? Mega sama Seli. Mega sama Shelly ki sing ndi? Ya gitu, ya berdua Oh iki itu. Shelly iki. Ini Mega. Shelly iki Mega. Ayo ga kene amor Pak RT ben entuk hiburan. Iya. Nah, iki dilan to sinden kok. Sinden kok raine dikek pecahan beling tok iki lho. Iya. Iki tok truk tabrakan ning kono kengkel. Oh, sampai ngawur. Kene sidangnya. Saya di sini. Sini Shelly sini. Sally di sini. Aduh. Halo, Di mana? Pak Lurah riyen, amit nggih Pak Lurah. Mriki. Ya, nah, Oke. kono ben dienggo krayahan RT kono. Ngesakne. Ayo. Nah, ning tengah-tengah. Ki Pak RT njaluk jambu alas, Juk. Yo. Oke. Ayo Perwakilan semua dilayani. RT. Siap. Ngesakne RT ki wis ditlatoni masyarakat. Mm-mm. Dadi ayo dihibur. Ayo Yo. joget bareng-bareng. Bareng-bareng. Iya, daleke yo. Hei. Lanange sinten? Lanang jelas yang paling imut, sing paling imut. Monggo. Sing sampun. Oh, sing sampun Ya, nggih mandap. Monggo mandap Pak. Ingkang RT. pundi, ingkang pundi? Oh, sampun nggih. Monggo mriki. Nggih, monggo sing sampun mriki monggo. Nggih, matur nuwun. Nggih. Oh nggih, Pak. Matur nuwun. Mbah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. bet ora apa-apa ki wis engko monggo. Monggo, Mbah. Monggo nggih. Kok ya wakil ki lho Mas. Iya ya ngesakne RT ra nek duwite kaya ngoten. Ya rasa Mbah, rasa. Kok coba krogo nih. Nggih matur sembah nuwun. Ngesakne Mas RT ra nek duwite nggih. Sembah nuwun sing sampun monggo. Nggih. Nggih, monggo sing pengen sedekah mriki. Sing mboten nggih mboten napa-napa. Lagi langsung ki lho. Ki langsung itu. Dalam pripun? Kok yo mentolo men. Ora. Ngesakne RT ra nek bayarane Ndang Dur. Makasih. Oh nggih sik to sabar gantian. Nah, nggih Pak, sembah nuwun nggih. Alhamdulillah. Pak RT sampun nggih. Sampun Mbah Kung. Heeh. Nggih salaman dhisik to Mbah Kung. Ambung ora? Ora ya wis. Wi ning ndi aku nyusul lho Mbak Mano wi. Nggih, sembah nuwun nggih Pak Kung nggih. Makasih. Alhamdulillah. Menika para perangkat-perangkat desa. Ingkang makili sinten? Sing makili sinten? Kok wedi aku karo Pak Wo ki. Wajahnya iki lho menyeramkan. Oh ning hatine lembut tok itu. Ki karek kalah apa Sidorondo? Aku manut awakmu Mbak Mano ki. Iyalah Mas ki sapa neh ki. Sidorondo. Sidorondo. Sing nyanyi sinten? Sinta sama Ya, Aul, kene. Sinta sama Tanya, jenengan. Oh, sapa karo sapa Mbak Mano sing cewek? Sing cewek sinten monggo Mas? Ah, Sing ah. dereng sinten? Mbak Sinta karo Mbak Aul. Mbak Sinta kali Mbak Oh, Mbak Mega lagi. Sapa? Oh, Yo ga ayo. Karo awakmu ga berarti. Ayo ga, ngadeg neh ga. Ayo. Mbak Aul kenal Mbak Aul, ayo Mbak Aul. Ayo karo Mbak Aul. Ya wes. langsung dua ngesakne Mas. Heeh. Yo awet dua. Heeh. Oke. Sinta murung to iki? Dereng pisan ke piye? Ya pisan aja dong, Pisan, ngadeg Dok, ayo, dong. Dok. Bareng-bareng. Nah. Oke. Nganu Mas, niki dikerangkeng riyen Mas, dikerangkeng riyen. Anu, pakane pengke renek. No. Dalam. Aku arep nyanyi karo ki lho. Oh monggo. Setunggile mriko Pak. Setunggile pinggir kidul ki ya Mbak. Nah, mriko kilen to. Walah. Dampingi ratu-ratu lho no. Nggih. Monggo Bapak mriko monggo tengah. Nah,
Mereka, nah, Pak Lurah karo banci ae ben gak meteng. Yo, karo warung wanita burung itu. Dadeknya ya, sederhana ya. Siap. Ayo, dadeknya Mas. Yo. Sampun, Pak. Sampun. Alhamdulillah. Matur nuwun sedaya. Pak Lurah kersane teng wingking riyen. Mangke manten iki badhe nyanyi to. Mboten sampun. Mboten sampun. Mboten nyanyi kalih kula. Mangsaku kok. Saestu. Nggih, alhamdulillah. Matur nuwun Bapak Lurah dan Bapak perangkat desa semuanya. Ayo. Nggih. Baris, sing jaga lawang aku kok. Ora nyawer ya isin karo RT-RT engke. RT 100 lho. Oh, kasire kono ya, Mbak? Ya, masa lurah ra nyawer ya isin. Iya. Pokoke enek dhuwit ya medun, ra enek dhuwit ning kene terus. Iku kita harus sinden. Ketapan sinden. Karepmu wong ki kasire aku kok diulungne sinden. Ben, karepmu nganu Mas iki terundangane dilesek. 10.000 sikile tok sisih. Alhamdulillah, mboten guyon Pak napa to niki? Guyon. Makasih nggih, Pak. Urung balik rono ngidul, urung sing wis medun. Monggo. Medun karepmu ra medun ya karepmu. Bature 110.000 ini. Alah rasa repot guyon ngene iki, Mas. Iya toh. Iya toh. Nggih, sembah nuwun. Napa to Pak niki alah kabeh kok 10.000 dhewe iki sae. Nggih, sembah nuwun guyon Pak. Alah ndak medun sing wis. Alah tenang alah guyon niki. Laris. Tongkas kasunyatan. Oh, si Tongkas. Iya sayang rono. Anu aku entuk pelanggan si Tongkas kasunyatan. Sapa sing sakit apa? Ini lho dadi germo iki penake. Alhamdulillah laris. Urung iki urung jar nyanyi kasunyatan kok. Oh ya. Gak muni. Kasunyatan. Oh iya. Untuk Jenengan nembang piyambak, Pak nggih? karek duet, karek Manohara to. Iya. Oke, siap, Pak. Iya, Jatamu. Iya, aku duet karo aku tenang Iya. Monggo Mas Res. Aku bengi iki dadi germo. Mangga. Tok neneng lho begini. Monggo Pak Gol, pengen joget. Goyang dong. Goyang sayang. Ora gampang nampa lakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa kasunyatan ning tresna kowe sumanding wong liya. Tutup
durung iso kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasan ning kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duwe Wis cukup lelena kita hatimu lara mereka rasa tresna gak bisa dibasa hatiku percaya ya kau pasti bisa lagi aku sumandi matur Matur suwun Mas. Alah opo to niku guyon Mas. Sakit entuk sayang wong ayu ya. Engko tutukne nggon gara-gara ya Mbak Ya Mas, Mano. ini ki namung guyon ya Mas. Iya. Kula dongane muga-muga sedaya ingkang munggah panggung menika iso kanggo gantine jampine saya. Amin amin Ngono ya amin. Mas. Amin. Kula dongane muga-muga sedaya pinaringan panjang umur murah rezekinipun. Amin ya rabbal alamin. Menika sedekahipun wujute. Heeh. Muga-muga besok ora luka malah kebak. Kebak. Heeh. Weh. Alhamdulillah. Monggo tutukne season gara-gara Mbak Mano. Nanti disambung gara-gara ya Siap, Mas. oke. Heeh. Alhamdulillah. Anu, pelak-pelak. Heeh. Nduk, piye? Kae ku mlebet bandera, heeh, para wadyabala Kurawa wis padha bebudalan. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Surak Siaga wadyabala Kurawa arepe nyekel ya kuwi Resi Mayangkara utusan saka negara Loji Tengara. Kaya ngapa babaring lakon? Ayo tak derekke. Ayo, Mak, kaya ngapa lakone? Umrek kang pala lumares budaling prawadya koswa warna-warna busanane sabtehing prawadya abra busana nira suarane rame gumuruh pindha ombak ing samudra